Wilujeng dalu Mbak Elisa. Ngaturaken wilujeng dalu Pak napa Mas nggih? Bebas mawon pun manut. Lan jenengan njaluke napa sing cetha? Aja kok bebas nek wong wedoki dibebaske engko ndodro. Opo ki? Omongane tek ngene. Orang cewek kayak aku itu membutuhkan kejelasan gitu loh. Kejelasan, ya kejelasan. Dadi engko ben posisine wong wedok ki ra salah ngono. Dadi jenengan pengen tak undang Mas apa Pak? Mas aja. Oh ya oke. Oke Mas Putu. Ya nggih Mbak Elisa. Derek ngaturaken wilujeng dalu. Derek gegulang tepung geladinen wanoh tepung gelang. Omongane tek ngene. Riyen to Mbak ditata riyen to Mbak. Mbak kecowotot. Mas, gulang tepang gladi wano. Ya, ayo dicobi-cobi. Lulang tepang geladon wano. Mas iki apa wong wedok persilangan to, Mas? Kok iso persilangan? Omongane kok kadang mlese rono rene. Maksud derek titepangan. Oh, pitepangan. Kok iso derek titit piye to sampean iki kok iso niki anu lho kok iso. Bapake kan luar negeri. Kamu teh cat dok. Kok iso teko dok barang. Pak dok iki wong piye to Mas iki? Iki asli kiai putih to niki. Niki cap gajah. Cap dodok. Lah omongan niki pancen napa jenenge penggabungan. Oh, penggabungan. Blasteran. Ya, bapaknya dari mana, Mbak? Nggih, derek tepan kula kan namine tepang Mbak sanes tepang. Kalau tepang itu disaduk. Iya. Tepang itu disaduk. Tepang pamane ngeten lho. Ngeten. Oh nggih, derek tepang nami kula. Ini rasa melu. Lah katanya gitu kalau tepangan. Iya, tapi kakinya jangan melok nyerondolin ya. Oh, ndak diserondolin. Kata-kata aja pakai mulut. Oh iya. Pakai mulut. Ya. Derek tepangan nami kula Elisa Orcarus Alaso. Nggih, Bapak mau takon bapake. Mau takon apa? Saya itu takon bapaknya Anda. Sing ngomong aku sing kesel. Aslinya Aku ngelu ya dino iki. Ha iya. Bapaknya Anda itu Budrek Mas, budrek. Sabar Om. Ini aku rampung dulu sama Mas Dalang yo. Iya. Kamu jangan nyelo-nyelo dong. Iya dong. Anu Bapak ya cak dok. kula tak pijet cangkem. Dok. Wis apa aku yo menungso kuwi. Niki kethek. Yo sabar yo Tek, mene. Eta ben kono ben seneng ati. Iya. Pahala. Nggih, bapake seko toli-toli, Mas Budut. Waduh. Toli-toli. Seto anu Mbak, kuwi cedak sumber kehidupan. Oleh res. Bapak saking pundi? Seko toli-toli. Soko toli. Saya tahu krungu ya Mas ya? Kowe tau ngerti burung? Aku gak tahu krungu. Lah terus? Tahu petuk. Oh, bonate petuk. Alah sering. Oh, nggih. Tahu petuk bapaknya Mbak Elisa? Nggih. Iku kon banyu gitu. Dari mana tadi Kon Bapak? banyu itu tempat air sudekat. Sudeka. Oh iya. Beta dari sana ya Iya. beta. Sampean ki Papua apa Sulawesi? Sulawesi. Dari toli-toli. Dari Bapak. mana tadi? Kok teh tahu? Hah? Kok teh tahu? Belum. Tak. Kok teh tahu? Omongannya cupet koyo remotan. Tak, baksa. Tan kok iso tak baksa iki omongan. Wih, malah huruf Bapak dari dijaga. mana, Mbak? Seko toli-toli. Seko toli-toli. Wih, ya, ibu seko lambelu. Lambelu. Iya. Lambelu dhewe. Kok lambelu dhewe iki piye? Sik to, lah Aku sampean wis takon Lah jawab. lambe-lambeno urusi kowe Wis urusi jajal Mas. Sampean. Nggih, Mas Bapak, ketek. Kok bebek piye to? Kok iso bebek Cari gara-gara kowe. ketek Apa? mau jeneng ketek iki ketek. Ketek. Iya. Iki kelek. Jenenge burket. Ngene lho. Ipan Mas Ngil, ketek. ngil tenan. Bapak dari tali-tali. Iya. Ibu, Seko lambelu. oh lambelu. Ya kowe dilambe-lambeno to kowe. Loh. Lambelu itu nama daerah blok goblok. Nah, ini Nah, itu pinter, tahu, ini cerdas. tahu, ini SDM-nya cerdas. bagus. Anu, Nah. ngomong ngono karo kono. Kenapa? Timbangannya angel nganggo basa Jawa kan gak pada cetha. Inggris sekalian. Oh. Oh, I'm sorry, yes, Miss. yes. Because Mr. Comet no Don't Indonesia. understand about. You know English? Yeah, little bit.
Oh, little it's bit. just piece of it. It's okay, best. Yeah, yes. Oh, no problem. Tulung takon endi bojoku. I'm sorry, miss. Yes? I want you the couple best friends, ya. You married a couple? Not yet. I'm a single. Belum, dia masih sendiri. Ternyata. Kowe iki aja nemen-nemen nabakmu badhek kira kaprah lho kok iso. Ya lagi iki. Piye? Tulung takon umpama karo aku gelem ora. I'm sorry, miss. Yes? You want to the Ketek? Cat. Yes. What Monkey, happened with Because cat? the comet miss for you. Oh, comment. Yes. Miss me Yes. or love me? You want love you. No, I You think he like dog, you know. Because Dog. He like a dog. Oh, dog. Yes, or monkey like that. Oke. Oh, mangke. Yo, wonge gelem. Oke. Jere kowe ganteng. Kaya Harjuna jar. Kowe kaya Arjuna, ganteng. Oh Arjuna pesane dok ta? Yo. Oke. Kowe Kuwi ditakoki dosa ngomong. nomone anu Mas, dok karo mangke Harjuna Dok iki karo bagus. mangke. Oh, thank you, thank you. Yes, Yeah. you're welcome. Thank you, tok. Thank you. Ayo. Thank you. Thank you. Apa? Yeah. Oh, begitu nih. It's no problem you the couple for comment. You for- want married for comment? No, Mary. You eh? He for my pet. Aja He no saiki pet. sih aku cek repot. Apa berabene ta? Lah kowe gelem apa ora? Lho lah aku heeh. Lah terus? Loh, tapi ya cek sibuk ngono. Kowe sibuk apa wong anjir ngono tok? So sibuk kok so. Not Mary. Oh. Be my pet. Oh, pet. Kowe dindo kepet. Babi ngepet. Kowe dindo lapisan bawah. Nggih, Paham ora? bisa. Nggih, nggih. Dan jenengan kali napa jenenge ten YouTube kali asline ternyata beda jauh, Mbak. Beda. Oh, napa Ten iki? YouTube niku pun cantik toh, ternyata secara kenyataan Langsung? Asli. cantik sekali. Aduh, matur Nggih. sembah nuwun. Matur sembah. Jeh, wah Pak pangapunten nggih menawi ketal-ketul atur napa pletetot. Saya tekan dindi ya. Piye-piye jajal, Mbak? Wah, gini. Pangapunten Ya. menawi ketal-ketul atur menawi pletat-pletot. Grotal kratul. Nggih. Nggih. Kita kituling atur. Ya itu kitul atur. Menika nyuwun pangapunten ingkang kathah. But game terus. Ingkang baku kula nderek Nah. nderek. Derek Derek kendang. trek. Tong. Direktur nggih gandul trek. Mate. Derek. Badhe ngaturke napa? Tur ken nderek mangayu bagio. Nah, bagian nanti bagian. Ya. Dadi iki Anggenipun menika Ambal Warso. Kabupaten Magetan ingkang kaping 300 doso petang Kak. Oh, Patang Tuti. pulo patang 300 songo. dosa mbleset teko negara liya. Lah iya. Oh. 300 sekawan Pandoso dosa songo. songo. Piye ya Jan? Dirgayu 300 Tikang atus sekawan dosa. patang. Lah ya 40 sekawan dosa. Sekawan dosa. Patang itu sekawan. Iya. Ya. Oh nggih, sekawan dosa likur Lah. songo. Iki malah tekan di to, Mas. Ngene lho, biasa wis ngene nggih, Mas. melu aku 3 dina nang omah dadi wis tak jamin pokoke. Pinter bahasa. Alah ya dadi cangkem tuh. Piye to? Lho, bahasane Angel piye? lho aku wis tak pikir iki. Tapi utekku enggak apa-apa lurus sudah encer. berusaha ya toh. Pelan-pelan aja jangan tergesa-gesa. Iya. 300 sekawan dosa Sekawan dosa songo. songo. 300 300 sekawan dosa. sekawan dosa Songo. songo. 300 sekawan dosa songo. 300 sekawan dosa songo. Iya, dosa. Bener. 300 sekawan Iki dosa. saya Mas Putut. Pripun? Niki lek cara nggen kula, lek jemalegi kudu dikeroki ngangge ali-ali Mas. Nggih, kersane lurus lah omongan. Oh ngaten nggih. Ngapunten iki ora kok lurus ilate cawang apa ilate bengkong dudu. Lah terus masalahnya napa? Ya masalahe aku ki kene ki ya uteku ndledek iki mikire basa Jawa. Uteku Utek. Gua tak terjemah nih. Utekku ndledek lho. Wis. Lan sugeng midhangetaken sugeng lenggah lan sugeng hamriksani sedaya para warga lan perongkot Perangkat, Mbak. perangkat yang Perongkot iki opo? Sing ape dikerongkot ya sapa? ah Pun mboten nepe-nepe.
Engkang sampun rawuh menika keluarga. Memang kesehariannya bahasanya seperti ini toh Mbak? Yang nggak sih bahasa Indonesia aja gimana? Niki masalahnya kan nengkon wayang. Wayang. Kalau di wayang kan paling orang seminimal mungkin. Seminimalis. Awak dhewe iso nganggo Jawa gitu Jawa, lho. nggih. Soalnya aku yo ngelingi, aku yo mangan sego pecel Jawa. Mangan banyu jahe nganggo gula Jawa. Oh, ngerti. Mam sego kono mau Mbak Sego pecel. Dadi nek iki gak iso. Isone piye? Oh, Isone gak iso. Pecel ya dadi pecel. Iya ya. Awake dhewe nek ngomong nganggo Iya ya. Gitu. Sempen. Wes sewe. Ora ngono. Tenggene Jawa Apa? di Jawa wes sewe. Jawa. Wis suwe. Wis suwe. Wis. Oh. Sedosop likur Tahun. dosa likur. 30 likur. Dosa likur. Iso mbledas utekku iki tadi. Pecel dadi pecel, lan Pecel. gatel terus dadi opo? Pecel kene. Angge. Pokoknya aku seneng ngono wae ya. Seneng ya. Yes. Seneng aku iso sowan merene. Sampean yo seneng aku yo melok senep. Yo senep itu apa? Senep peteku senep pengen mikir sampean. Lah, Ojo senep. sampean nembang nggih saged to? Oh saged. Lah omong kaya ngene nembang gak malah hajur. Ora ngono. Nyolong Misale pecel lho bawa Mbak Lisa. dawa ngayu kuwi terus piye Rere jajan? Nek bawa Coba iki yo ngayu piye? Dawa ngayu cek biasa. Pepujane ngati kaya ngene. Ngene ada tira iso. Ngene. Apa dijajal sih? coba. Apa kuwi? Apa arepan lagune? Niki wong nggih wonten pamundutan. Pamundutane napa? Saking Mbah Lurah Sono Keling, Lurah Tunggur. Keling Sono keling, Mbak. Sono keling. Sono Menika keling. rumiyin pun nate ngisi wonten mriku terus WhatsApp kula. Mbak Lisa kula ngampil artane mengke nggih. WhatsApp. Tak kira penggemar tapi kok ngampil artane Kuwi ki. Mbah Lurah kok ngambil arton. Ora, masalahnya beliau itu ada acara mboten saged hadir. Oh gitu. Oh nggih wonten Ya. acara keluarga mengke Mboten- ngampil artane kaleatus 350.000. Piro kuwi Mas Beto? 250.000. 250. Ya, dua ya buat nyawer nanti minta caping gunung. Oh gitu. Ngono. Iya. Niki sampun lho Mbah Lurah mengke ampun supe ditransfer nggih. Transfer. Padahal penggemar wayang daerah ngriki kathah. Kados Pak Trimo menika Terima dalu kasih, Pak. Pak. Leres. Sampun rawuh lan sedaya mawon ingkang boten saged kula aturaken setunggal mboko setunggal. Pak Trimo Pratama menika saking Purworejo. Met. Nggih. Aku mbayang Mbak Elisa. Nyapa? Nek dikon ngomong, "Aduh, sirahku gatel nih." Nah iya. Ini ngomong terus piye? Oh itu kalau gatel itu biasanya karena panas. Aduh. Ada di Jawa Timur jangan ngomong itu. Kenapa? Jangan gatel. Ya biar nggak gatel. Kalau panas itu dikepetin, diambil ini pakai kepet-kepet itu biar nggak Kepet. panas. Ya ampun, itu Jadi jadi nggak kepet-kepet barang. gatel. Itu loh Wah, Mas. bahaya. Ini dodol Kalau di gimana? Jawa Timur jangan gatel, langsung kukur gitu. Ya, dikurkur Bahaya. atau dikepetin. Oh iya. Gitu. Kan Dikepetin Mbak, Ya dikepetin. pakai apa kertas apa kerdus apa itu. Iya wis karek kono. Coba Mbak, Keris. nembang Mbak. Nembang. Bang, ya kula ngirim cepeng gunung. Ah, Ya. dijenggleng niki. Ya jenggleng. Ya. Iso jenggleng. Jengleng ya. Iso jenggleng ketek. Isih Ketek. ketek terus. Ketek dari Gunung Lawu. Ketek kae. Aku sih pokoknya sih, Mbak. Kamu dulu ya ndak Oke. apa aku manut gedene. Betul? Aduh. Jengleng. Inilah petinju kita. Iki Boyo. Aku kok wedi. Toto. Biar sama Dodo dulu ya. Saben bengi. Tepuk tangan. Ya iso. Apa tepuk tangan durung. Paling nek derek Mas Putut wis anu, passwordnya tepuk tangan. Oh, ngaten. Nganggo password, Mbak. Ayo Pas kuwi ora nek apa-apa kon tepuk tangan. Pak Mas Putut lho.
Ya. Ayo Majo. Iya. Gimana, Dek? Gimana? Rasanya gimana? Aku pengen lagi. Wah, dia marem. Marem. Marem, Bener, marem. bener. Marem. Untungnya merasa bengi. Enggak. Nek nyanyi yo kudu bener. Kudu banner. Bener. Kudu banner. Tunggali pamflet. Karo baliho. Yen memacang among karo janer aku ayo kebedo ya. Kamu salah tempat. Ganti posisi, kamu di sini coba. Masuk kene kuno e. Iya, coba loncat dari sini. 1, 2, yuk. Hit, iya. Atos tuh. Kok gitu? Berarti kamu salah tempat. Yuk, begitu. Kamu harus gini, seperti ini. Yuk. Gini, aku sing seneng sing koyo ngene iso mak Ber jeleng. gitu. Jemblenggur. Ini namanya jengleng. Ya, ini namanya jenggleng gur. Ya. Oh, Iya, ini sanggar jenggleng. gur. Ya. Kondi gur. Terus sih. Aku kok kowe. Aku no. Kembang wae weton guna Aku ya pengen sing tatang kuwi lho. Kamu juga ingin. Memang ya. Kayak gini nih mantep ini, kayak gitu, mantep, bener. Lumayan lah ya. Timbangan anak. Kok kluk gitu. Tapi yang ceweknya kurang marem. Iya kemarin. Kurang marem. Kok kluk gitu, blekutuk. Kan harusnya ada gennya. Jannya. Ini lihat Gak contoh. blekutuk. Iya iya. Nah gitu. Gitu. Ini kok Blekutuk. takut ya. Apa ini? Apa ya? Gak krese. Ganti posisi. Ini apa? Iya, gak krese ini. Ya carry aja. Cuma nemplek aja. Masa gak keris. Dalangnya ketularan. Sampai ngomong gak kerosot, gak kerese. Itu pas ilatnya molet. Iya dah. Bacita Awakmu ya. Awakmu. sarwi janam ayo ayo Udah ini kena Ora aja nih. wis Udah. Ora apa-apa.
Ini mau joget apa ayan ini? Gak apa-apa, yang penting enek pergerakan. Kamu ketika seperti itu aku malah ingat. Apa tuh? Kamu seperti sapi gairah. Ngawur kayak kelinci. Wah, kelinci. Kelinci sampe yang ngentekno leng. Kelinci cepet. Gimana De Elisa? Aku agak lumayan bisa merasakan kehangatan. Dewe, Pak. Akeh ngono tok wis hangat. Lho hangate karo sapa? Jire sapa? Kerah deng klung klung. Wong ki aja omong tok penting buktine. Kamu hangatnya sama saya apa siluman ketunggeng itu? Sama kamu. Ora apa-apa, tolong ku video ya. Kok iso video apa aneh gak salah? Panas hutan piye mas janjine kepiye jangan mepet-mepet panas udan panas lengaling sepi gunung Iya. Garap ini. garap ya, Iya, kontemtomber. Apa? Kontemporer, Mbak. Ora mboten ngoten. Lah kok. makane niku Kontemporer ngono. Aku ora melok iki. Dina kepleset. Monggo gak kontemporer. Nadyan wadon sarta lanang inumane banyu bening. Ya ini langsung dilagokkan ya. Dilagokkan ya. Langsung aja tidak sesuai. Nanti diserampatkan aja ya kendangnya. Oh, iya. Bisa, bisa. Aduh, semua pada meletre Iya, ini ya. semuanya pada meletre. Jenengan juga nih kelihatannya. Iya. Saya? Itu dalam Pak Putet itu. Wah, Pak Potet. Mas Masa Potet, Pak mutakel Potet. mobil Potet Marisol. Ikut-ikutan aja. Di zaman berjuang jarak kelingan lanang minta openi nek saiki ana ngendi Serene wis menang
tarik Mang Femas. Magetan dibuat bergoyang. Bergoyang. Terima kasih Mas Budet. Iya. Yuk. Sekarang bisa menang desa asik aja. Iya, lagu sisa-sisa cinta ini tadi bagus sekali. Sisa-sisa cinta. Tak berdaya. Capek gunung The Head of the Mountain. Nggih. Mbak Elisa mau kemana? Bagaimana? Oh, Kamu itu di sini dipancir nanti sampai sanjeglegelis. kok kaya diesel? Kok badake diesel aku? Enggak masalah. Tapi nyuwun sewu Mas Putut. Lah Mbak Elisa sinden anten nggih nyuwun sewu. Kuliah nggih tenggene napa niki jenengan? Kula S1 S1-nya? pedalangan. Beda lah. Iya, ning Ayogyan. Kula kita entuk pedal-pedah. Oh, dudu Pedalangan. pedal itu pit kan, pedal. Ampun yo ngerti. Tahu. Tapi lek nyuwun sewu nek nembang Jawa bawa mesti saged. Iya. Tapi nyuwun sewu. Iya. Kula badhe celeng. Celeng. Challenge Apa itu? toh. Musono. Betel. Versus. Tak Iya, iya, musono. iya. Lek sampean nembang Jawa iso tapi sampean rung karuan menang dina iki musuh niki. Oh. Niki grup vokal. Wow. Vokal gawe ndi sing ra tau kena iki? Teacher. Yo Mas yo. Gak. Vokal. Guru vokal iki. Guru vokal saestu. Oh, nggih pangestu pangapunten Pak Guru Vokal Dwijo. Iya. Tidak Pakai apa-apa. laras apa enggak? Dangdutnya itu luar biasa. Oh. Ini bisa dites. Bisa dicek aja. Coba, Bisa coba, dangdut. coba. Nembang Jawa iso jajal dangdut iso Ya berarti. cek capek-capek ya. Ya. Capet. Apa Mbak? Capek. Sedikit. Setetek mawon. Ikut. Opo ki? Setitik. Setitik. Iya, Pak Dujo. Kowe gelem ora? Kula nyuwun diulang nggih Pak Dujo. Iya coba. Ikuti suara saya. Oh, nggih. Dah. Ini ora gak iso malu loh. Oh, iya. Hah? Malu. Enggak apa-apa kan belajar. Jangan salah Mbak Lisa itu juga pendidikan tinggi S2 Mas. S2 kan pedalangan. Pedalangan tapi lek guru vokal dangdut belum tentu bisu. Belum tentu. Bisa. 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 Ya coba aja dites. Iya. Dites.
Coba Banyuwangi ya. Oh iya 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 iya. Maning ison maning diloro ati. Coba, ayo. Sebentar, sebelum mengeluarkan cangkemku. Cangkemku. Ya, Itu- ya. Mengeluarkan suara. Suaraku. Ya, itu money duit. Maning. Oh, maning. Maning. Lagi-lagi. Maning Oh, iya. laki-laki. Bahasa Indonesianya itu. Coba ya. Mani Ya, ya, duwe. coba. Maning sun. Maning. Laru musuh met. Diloro hati. Malah Gitu. mending kene. Wis malah Gitu. apik sing dicontoni kok. Niki ya Mas ya. Sik urung. Apik sing dicontoni. Kowe cek wani apa ora kowe? Mak wani no aku sing malu no kok. Oh iya. Iya ra, iya. ra. Gitu. Coba yang lain. Kalau itu tadi Banyuwangi. Coba ini yang khas dangdut aja. Oh, dangdut. Agak sulit. Iya. Oh, ya. Kok iso kabeh? S2. Baleni neh iki lho malah delok dibaleni neh. Malah dikembangne. Elok. Gitu. Das. Iya, betul. Benar ya. Pripun malih Pak Dwijo? Ada lagi. Iya. Met lerene. Kowe kok kuwirangan tenan kowe Wirangan ngomong. sampean ngetes kok ngetes S2 ki piye to? Gimana Pak Dwijo? Kowe Pak Dwijo. Anu, golek Aduh, sikon rada goblok ae. Lah iki piye? Iki kepinteran. Apik kono Kowe timbang isin, ya. tak tukano gramason ya. Apa kuwi? Obat sukat. Bongkono Yo kancane. kita bunuh diri. Ora iki mesti gak iso. Siji ki gak iso. Kendang terus. Aja ngisi. Senjatane tenanan lho Mas iki. Entah tuh. S2 lho Met kuwi. La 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 la. Iki lho. La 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 la. Ayo. Kok pede men to Met. Oh yes. Oh no. Oh yes. Wah, wah, ting legit. Ampun, bar. Malah tekan dindi. Elisa. Kamu jangan suka gugah curut turu. Kok turut singo. Singo nek gedhe aku cilik. Oh iya. Dewe tau. Oh iya. Lagi iki sadar rek. Rasane gak sadar. Iya. Heeh, surut turu. Iya. Kenuwun Pak Dwijo. Oh, iya. Iki biayanipun pinten niku gula teh nopo kopi nopo biasanipun. Mboten anu napa nggih ulanan. Kayak sing wangil iki lho tak kei 50 ya. Aja sampai Elisa iso, oke? Oke. Awake dhewe kudu kong kali kong. Iya, kendang. Oke, Mas, kendangnya Mas. Iki paling Aku wangil. takut loh ini. Kendangnya Mas yuk. Satu kali aja. Yo. Iso bayaran iku mepek. Ayo ndang, ndang. Met. Kaiso. Ini model piye? Udah tering ngono. Piye? Elisa dites ngono lah mbok aku. Lho, Oh iya, galang lah. Ya tenangan iso Seket, bayo. seket. Ngete Mbak Elisa. La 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 la. La. Api ya to. Weh, Pak Mas Putut wajahe kaku ya. Modele kaya balsem. Ada gejala. Gejala apa? Truk. Boten kok aku. Guyon. Piye jajal opo enake kok terus jajal. Kaya kok iso? La. Iso to? La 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 la
La la la la la. Lah bener. Ora watuk. Pakai selek apa iki ya? Kayak selek curut. Mbok saurunge main ibumu disati. Selek curut. Watuk terus. Nah. Ayo. Mangan. Ayo. Kon minum cap kaki 6. Kok ya mangan wong kuwi tak wondas kok. Mripate abang. Lah iki medon ket. Kono. Kurang boleh. Hampir ngece wong tirakan. Misanan mulut. Kuwi watuk tenan kok iso dikira guyon. Lah iya. Mimi se. Nggih, niki ngaturi setunggal tembang riyen apa mangke malih apa? Satu lagi. Satu lagi. Monggo niki bersama Wis diomongi to awakmu. Mbak Elisa ki rampunge sak jegleke listrik. Nek listrik kurang jeglek cek terus. Kula saged anu mboten collaboration. Collaboration dengan with the other sinden. Oh yes. Yes. Wait, yes. Itu Mbak Because Elisa. I very miss my friend. Ya. Miss Uun and Miss Aprilia. Oh ya. Oh, yes. Ya. Can I join with them? You know, Yes. Miss Uun this is like the pentrol. Yes. Oh, like that. Mangane pentrol terus. Mistress Uun from is Jumok. Jumok itu Yes. mana? Jumok itu dolok anu mana itu? Kebon Sari. Kebon Sari. Oh iya. Kalian menikah sebelah itu. Sebelahi pun itu namanya Mbak Lambelu. Siapa itu? Mbak Lia. Mbak Aprilia. Can I collaboration with them? Oke, yes. Baik, siapa itu? Ayo, Syarno Mas. Oke. Ladies and gentlemen, please welcome good night. Good night. Gue bahasa Inggris wong Mbak Elisa. Mau nganggo bahasa Inggris kok Mbak Elisa kok. Ya jal kowe. Ladies and gentlemen. Artine Apa ya? gadis manis ngemut permen. Ora kuwi ta. Iya, masalah. Yo. Ning ndi? Iya, tak siar nih kira. Oh iya. Iya, disiarne. And next, the anu kesindennya apa ya? Singer. Lady singer. Allah, iya padha goblok iki kita. Wis tak nganggo dhewe. Oh, kudu cara udah. Yo, kita sambut ada siapa dia? Ki. Kowe iki penyiar apa penyakit to jane? Penyiar disiarne ndang. Nyiar iki sing ngene lho. Kalau jajal Mas, tuton. Mohon maaf nggih, Mbak Elisa. Monggo. Yes. Please. Jok 1 2. Maksud iki kata-katane ya oleh tapi enek guyune lho. Oh, iya. Jadi ora wong iki datar ngono Oke, tok. oke. So kembangan. Supaya suasana mengenang. Betul. Coba. Coba. Yo, Kurang gede. Alah kuwi lho suaramu. Suaramu kurang Mas, gede, ora kok kok malah kurang dijelasne. gede. Suara. Kurang Lah kalau dibarengi karo anu. benger kalau. ayo. Mbok nyuarane ora minggat tok. Yo, player. Alah kok ora urusan player ya. Ada salah satu pesinden dan juga pesinden asli kelahiran Jawa Timur Indonesia. Ya, ngene kan masuk to. Ada siapa dia? Akan tampil trio bersama Elisa tentunya. Yo, kita sambut. Mas, lambelu kedawan. Sare kon ngekeki Guyune aja dawa-dawa, sithik wae, you know. Oh no. Yes, ngono lho. Yes. Ayo. Yes sir. Ngono. Guyune Yes. sithik wae aja dawa-dawa. Yes. Oke. Yo, kita sambut. Pak panggilin ada siapa ini? Hah. Pesinden sangat luar biasa. Hah. Istimewa buat Anda. Hah. Kaget aku. Kowe orang tau dicipok gendruwo kowe. Dereng. Rene tak cipok. Gue pendruwo iblis kok. Wis Mas. lo langsung. Ya wes langsung. Langsung. Weh, piye tau kowe iki? Ini dia ada si cantik. Lah kuwi iso. Contoh. Ini dia ada si cantik Uun dan juga sama Pak. Sama Mbak Lambe anu siapa? Mbak Lia. Sampai lambelu tuh Mbak sampai Lia. Mbak Tia. Mbak Lia. Mbak Lia. Iya. Ini dia ada si cantik No, Uun dan juga Lia. Lia. Ya. Untuk Anda. Aji pengaburan yo. Wonten ing panggung paring tamu
Aja nyebut jenengmu Bang. Apa we mau? Pun pas Mas. Ya apa? Pun pas. Yang sering ngentut gitu tadi. Cakepannya itu tadi apa? Cakepannya apa? Cakepan terakhir itu apa itu? Iya, cakepannya. Apa mau cah? Jalannya. Oh, paling imut iya. Saya memang ireng mutlak saya iya. Dan jaluknya apa? Rasa pakai dalang butut aja. Dia dalang apa? Pagelaran wayang kulit bengi menika sing paling bergas gitu aja. Piye to kok? Kok gak nyamper nyamper kantine lho. lho. Kantine ora kecandak sampean. Nek kabeh lho, Pak. Menika wayang kulit dalange kaya Turi putih. ngono lho. Dadi masalah wayang kulit Saya selam. Tapi niki pun pas lho Mas Putut. Ya gimana? Ah, nggih. pas Iki pasangannya iki buke, iki pasanganmu. iki Heeh. Ya. Iki maratuane awake dhewe. kerem Oh iya. awake dhewe mana-manaan. Kok mana-manaan iki piye to kowe iki jane apa lho? Ya ora to kaya kemesraan. Iya iya. Ono. Aku kamu kan? Iya. Enggak sama ketek kan? Enggak, itu. Iya. Kalau Itu kamu- sama 3 roda cap iblis itu jangan. Iya oke. Elisa, coba mana tangan kamu? Ini. Elisa, Iya saya. kamu tahu enggak? Enggak. Loh, gitu kok nyaute nyapa to kowe iki? Jan ora dipaksa. Kamu tahu enggak Apa? kenapa air sama minyak itu enggak bisa bersatu? Air nggak tahu kenapa. Karena air sama minyak itu tidak seperti kita yang saling bersatu dan mencintai. Ya. Boyo. Cadodo, Dalam kamu punya 2.000 nggak? enggak. Aku boleh pinjem? Buat apa sayang? Buat markirin hatiku ke hatimu. Ora iso kae, ora iso Oh, kae. boyo lanang, boyo wedok. Boyo lanang boyo wedok tapuk Senengane ngerayu. Lah kowe apa iso? Sayang, Apa mau? Lah, wetonmu. Kok iso? Kok takok weton iki? Kowe mesti apa takok tiran barang to iki? Sinta warep dadi dukun. Itu aja anu, iki pasangan kawak, Mas. Ora Mbok pasangan sing mesra modern. kaya kuwi mau lho, kaya Memang kaya lho. tetangga sebelah kuwi lho. Kalau terus terang kalau merayu tidak bisa karena itu bukan ciri khas saya. Saya itu kalau iya yo ya, kalau enggak yo enggak gitu loh. Langsung tes. Bagaimana kalau malam ini kita tes? Ya tetep yo gawe proses to, Cak. proses. Oh iya. Gitu. Ya piye ngrayumu piye? Warano siji ya tuh. Ya. Sayang, Sayang. beribu-ribu bintang di langit. Oh iya wis ngerti ya. Oke. Sayang. Ning kene wong. Matane iki lho. Nang ngono njaluk dadi pasangan. Sayang. Dalem, Mas. Beribu-ribu bintang di langit. Heeh. Jangan dihitung. Loh, Terus Beribu-ribu wanita cantik. iya. Cuma aku yang kayak lutung. amin. Amin. Allahumma Amin. Amin nih wong ijik doyan daging kiri iki santai. Aku wis asem iki. Lah nyapa diamini ngene ra mandai. Mandi Elisa, satu lagu Iya, buat kamu. Iya. Lagu. Iya iya toh. Bongkoh nek iki wae. Warung bekecot. apa enek rayu pasangan terus warung bekecot itu enek to. Enek engko ben kita lucu gitu. Warung bekecot ning Magetan mlaku. Sing kono ngene. Oh iya. Kamu mau menjatuhkan harga diri pasanganku ya? Ah, sekali-kali jatuh. Sunio. Ah, Petri. Tidak bisa, itu urusanmu. Satu lagu buat kamu. Paling yuk. Kamu jangan dengarkan itu tetangga yang syirik. Oh iya. Syirik tanda tak Mampu. mampus. Mampus. Wong ayu tresna mugi narya tamba susatro ning pantenku. Ini kok gini musiknya, Mas? Ini Luktun dari mana? Luktun dari mana? Kroto Ira, Nggih, Pak De. kamu diem. Siap. Kamu tahu Pak Di sedang apa?
Tadi sedang anu ngusir tawon, Pak. Usir tawon dias ngono kok sok. Iki lho, contone iki mbok iso kaya ngono sing mesra ya, Dek ya. Iya. Saru, Dek. Iya. Aku ya pengen dikonokne lho. Ya lah, terus wong ayu kata-katane. Sampeyan terus lungguh terus tak lungguhi ngono kae. Oh, jajal. Ya Iki lho contoh, mohon maaf Dek ya, ini contoh saja enggak apa-apa. Iya. Sedikit aja duduk sini, Dek. Walang ngono to. Dek siji aku plek pengen lho ngono ngene. kuwi lho, Sudah Mas. Dek, berdiri Dek. Berang-berang Dina Kakang ini asam urat Dek, enggak apa-apa ya Dek ya. Iso apa ora ngono Jajal. iki aku ya pengen Mas. Tak nyanyekno jajan ta. Aku ya pengen. Iya. Ora geruat sih garismu. Dari terus nopo malah pinggir. Ya, kasar. Wedok iki ya mentine rada jual Lah jenenge mahal. wong wedok iki kan ya pengen dialem Yo to. ngono lho. Sing mesra ngono kok malah arep kuwi mau, digraji. ora usah dialem wis Gelem mudeng. ning kaya-kayae moh ngono lho. Kok terus ngetek kayak Masane kayu nongko apa piye digraji. anu sikilku ndi? Oh iya. Lah kowe nggawa apa ora? Ayo ngepang. Ayo Mas. Sikil kok ngepang ndi? Sikil yo loro ora enek pange. Siro. Siro. Sikile loro, sikilmu piro? Telu iki. Ndi? Siro. Lu. Telu iki. Kuwi ra sikil. Buntut kucing. Oh, lan. Kan jare mbok tinggal ning omah Mas. Ora. Kuwi kantil kok sok. Ya apa to iki? Sing apik sing mesra Sing kaya mesra. mau. Ya, Mas. Mbak, sampean yo kudu ndang respon. Lah piye? Lek sing lanang wis kaya ngono, sampean ndang jupuk batako. Terus Keprok ndase. Lah aku lho mesra. Keprok ndase kok mesra. Tiada kalimat dapat melukiskan betapa dilungguhi, sing apik. Lungguh. Sik temen nengok kepada Nah. dirimu Plak. tiada ibarat. Plak, Mbak, rasa ragu-ragu, Terus plak. ragu-ragu. Tunyet. Karo dua gobok Mbak nggih. Coba. Goyang. Opo ki? kok kerembul mau apa ya Mas? Aku dhewe gumun. Lah kowe kok mlakumu ngono? Ayo yang sikil telu ngono. Aduh. Wong dikon mesra lo jenengan ki lho kok ya. Aku kan ya pengen di Aku yakin. Piye? Dalangnya mending ngene. Yangkrek. Lah nyapa? Soale ora kabeh wong iso kaya ngene. Iso nyedak. Iso, iki pokoke pengayu ki bagiane dagelan. Lah bagiane dalang. Lha ki debok. Monggo disekecake, Pak. Mangga dilus-lus boten caket. Sampeyan bolongku apa bolone kono? Kula bolos sing duwe dhuwit. Sampeyan sing bayari sapa? Jenengan? Lah kok sampeyan wani karo aku? Mboten wani. Kula bolos jenengan. Nggih. Lah iya. Nggih. Mas Komet bolos sinten wau bareng lokne kula ta wau? Nggih. Bolos sinten sampean? Kula ora uwi. Bolos sinten? Jenengan bolok kali niki. Nggih. Niki bolok jenengan. Nggih. Aku bengi iki gak bolok-bolokan. Lah kowe mulih sapa sing bayari? Sing bayari sapa sampean? Aku ngebis. Ditekoni sing bayari sapa kok Sing bayari ngebis piye sapa? to? Wes ora tak pikir. Iki aku nyaur utang. Gadek nyaur utang. Lah iki wis lunas kok. Iya ya. Lho lah dadi bupati apa? Lah aku piye? Alah yo golek-golek dhewe. Bengi tenang mawon niki kathah dalang. Lah terus? Mungkin nggih ditawak-tawakke. Lho aku Tawane tik. kaya aku pelok ngemis. Wis rono. Ya. Ayo. Maaf ya Mbak Elisa. Iya, enggak apa-apa. Intermezzo. Iya, aku seneng. Saya juga Inter Milan. Loh, kok malah Memang kalau di panggung itu sudah kelihatan yang melihat mana Iya. keluarga kaya, Iya. mana keluarga melarat. Oh, yang kelihatan. keluarga Kismin itu. Iya. Mbak Elisa, Iya. pamane kalau awake dhewe jadian kita berdua, Iya. kamu nanti pengen minta perhiasan berapa? Aku mau yang 24 karat paling enggak ya 5 kilo. 5 kilo? Iya. Nanti dibuat kalung, Iya. gelang, Iya. nanti. 5 kilo kayak kalung. Iya toh? Aku nek dadi pager. Jangan Kalau moro tuaku. kamu Iya, iya, wis Moro toh. tuaku ya. Wis nanti entuk, saya belikan. Kae lo bojomu kae lo kok. Karo moro tuwa kaya geragas. Kae lho bojomu ki. Tapi moro Karo moro tuamu. tuwa kok. Aku ya pengen ditumbasne kalung sing apik kaya tangga ki. Kalung apik kuwi ora asli, kuwi mono wesi disepuhno. Ngono, dadi kaya emas. Alung sampean tak tumbano gelang mulai kok kene sampai sikut. Lho. Gelang karet.
Karet itu asli. Ya aja kaya banyak ngono. manfaatku nek sumuk kena nggih kunciran. Ya ta, nek nesu karo aku kena jebret nih. Ya ta. Lah kaya ngono ki piye? Ora aku tetep tak tahu perhiasan. Dek Elisa. Ya. Doh, nanti kalau kita jadi nikah, kamu minta bulan madu kemana sayang? Aku mau ke luar negeri, ke Turki, ke Kapadokia, Ah, ke lu bongko Rusia, we. Yang ini ki China, Korea ya. Wis jelas bongko we. Teko Ngawi kene bingung kok. Sampai teko Turki. Aku ya pengen dijak jalan-jalan ngono kuwi kaya Tenang, awake dhewe iki rasa atuh, awake dhewe iki sesuai dengan ini acara. Awake dhewe nang Magetan wae nang Sarangan. Engko tak tumbasne rena-rena. Apa kuwi? Bisa ya kaya wedang ronde, terus awake dhewe nyambangi kamar sing ditawakno aku mau ya. Apa mau apa? kok Ya berdua. Lah ning luar negeri kok mung ning kene to, Mas. Aku nek nang luar negeri ongkose telas, mantuke piye? Iya dah, lah nek kono. Wis kulino ilang. Dede Elisa. Iya. Nanti kamu pasti jalan-jalan pasti lapar. Iya. Pengen makan apa sayang? Aku mau makan sing enak-enak. Apa, Nak? Mie goreng tapi Iki meledos. Ya mie goreng itu kok Turki. Lah lu enek le. itu enak. Karek kowe mie sedap apa mie apa? Apa kopi? Dengan gue enak banget. Aku ya pengen ditumbasne, Enak Mas. Iki jenenge pasangan sing ngerteni pasangane moh ngrepotno. Yo. Memang kamu pasangan enak. pasangan yang paling aku sayang Tak kira banget. nek pizza bae. Masa di Turki golek mie goreng sih sayang Pasangan kaya kok. sampean kok suwe-suwe somplak lah sayang ya. Kalau sini cuma mie goreng apa itu? Iya, aku juga pengen Iya. dibelikan yang enak-enak biar tambah. Untuk persediaan saya berikan 2 dus Apa, Mas? pop mie. Kok hampir sama? Lah kuwi lho mie spaghetti kok kene mung pop mie to, Mas. Mie goreng nih. Mie goreng. Diralat. Ora diralat. Iki wis kasung kok. Karek mbokmu ya. Mbok. Anu Ya ini kok wis tangi. enggak apa-apa nih untuk Ora Elisa apa-apa enggak apa-apa. bojone malah iso Sederhana. Heeh, sing bener ya. Enggak gelem ngrepoti sing Ora lanang. gelem repot. Takonono mboke nyuwun apa? Ora, aku ora njaluk apa-apa. Mama Tape mboten. Mama nanti minta apa? Tape. Enggak minta apa-apa, yang penting Jangan kamu gitu toh, bahagia, Ma. anakku. Mama nanti kalau aku jadi mantu nanti mama tak belikan mobil Alphard mau enggak, Ma? Oh, beneran? Iya, Alphard. Toyota itu loh, Ma. Iya, ya mau sayang. Berapa? 1 apa 2? Satu aja deh. Oh, enggak apa-apa ya, Ma. Iya, iya. Kalau sayang minta mobil apa, sayang? Mini Cooper. Mini Coupe. Aku ya Iya, apa, pengen Neng? ditumbasne. Wis tak tukono tosan kok. Engke kena gusung-sung. Gue nabrak sing lanang. Monggo trio nopo. Trio monggo nembak. Pamundutan mbok menawi wonten. Nggih. Mbak, mriki Mbak. Bojo tumpakno tosa internet oke. Nggo prewedding. Prewedding yo ngusung. Nggih menika wonten pamundhut, Mas. Yuli mbok nyuwun gending setunggal rondo kampung sing angka kalih imbang ana katresnanku. Gending menika kakintunaken kadang seniman Magetan. Oh nggih. Menika Pak Gito. Pak Gatot saking pundi menika kawedanan saking dalu Yuli mbok kula sak kanca sanggar Ngudi Laras nggih. Ana sing dolan nyuwun langgam mari kangen kunjuk atur dumateng para pamirsa sedaya nuwun nggih. Oh, apa promosi daging. Sanggar bogem iku. Nggih, bogem Nggih, jenenge Pak Laras Gatot. menika. nggih. Monggo diaturi Mbak Yu napa menika? Nggih. Bangono katresnanku nggih. Aduh, Nggih. terus anu iki bisa kalau keren semua. Kaya tunggale milong. Apa tuh, Mas? Mas Pututi saya dalu saya burung. Yo dibawani rene, ben dibawani Mbak Un aku riyen monggo Mbak. Iki mercon, Mas. Ndi? Iki tor. Bakul. Niki mengke didom nggih. Nggih. Burung disaweri. Aja didul. Lah nyapa to? Saben dina Malah klotekan dhewe. Mas Suling Mas, Pak Suling. Kebalik itu. Kebalik. Bakul tebu, Mas.
bojone Mas Komet. Ya, oper. Mbak Lydia Kandowi. Iki kan nyondro sampean to, Mas. Oke. Iki sing balik mau ya berarti. Ya kuwi Mas Ketek. Khasnya itu suaranya serak-serak bahasa ini. Oh iya. Mungkin di PP. Awak dhewe lak ya wis janji bunga susah dilakoni bebarengan. Aja sampai susah. Loh, lha piye? Ya bunga wae. Lah mau lah aku mbok tukokne tosa. Kan Ya susah to berarti. Hah? Usah. Usah. Kok gak ngelingi, sesuk sing dipangan apa urung cetha. Anyar. Bagus ya Mas Dodok ya. Ya kuwi jenenge Pancen bagus lho. Bagus ta? Bagus mripate loro kok. Lho, iya biasane pira? Siji yo gak cetha. Iki maratuamu apik lho, Mas. Ora pancen aku nggo loro. Lah ya kan bener ta? Nggih. Bagus lho. Mripate loro. Mripate loro. Lah nek siji yo ya gak utuh ngono lho. Ayo, Dek. Iya, Mbak. Ayo, Dek, ayo. Aku ora bisa lali Engkek men kowe jane dadi apa kok bayani. Koreo. aku ora iso lali mbok jakni sarangan Mas. Ayo ngerti dhewe to. Terus Yuk. ngene iki. Monggo. Saben dina mengalamo. Terima kasih. Ya, silakan Mbak duduk. Uwi, ya, Saya bisa juga ya, duduk enggak apa-apa. Cie. Leren Oke, dulu, oke, oke. leren. Mas Komet, Mas Duduk juga duduk sini. Ya. Terima kasih Mas Duduk. Sopo sih ngomong duduk? Ya ora ndang kaki. Ini masih Oh nggih. banyak ini. Langsung Ya. ditandake melih. Iya. Wonten sinten menika Mas Duduk? Ya, menika wonten Mbak Hana Loka, ada Oke. Mbak Neha, ada Mbak Rizky. Silahkan memilih dua. Ya, ada Mbak Krisda. Kalih. Ya, dua. Oke. Iki ya Mana? kalau sinden kok jane apa lho Mbak ya kaya mau di Spotify. Ya, nanti. ini. Mbak sinten, Pak? Neha, Mbak. Mbak. Neha. Celuk Mbah. Kok Mbah? Lah Mbah ditegesno kenapa kok celuk Mbah? Pak Di kok Mbah? Lah ampun ketok tuwek no. Aku tuwek. Nggih. Ya, sama Mbak Hana Loka ya. Nah, nggih. Mbak Ya. Hana. Kalih toh? Ya, dua. Kalih. Nah, Kalih ayo, nih. monggo. Mbak. Mbak Hana Loka. Hana Luka, yang niki Mbak. Ini. Neha. Neha. Neha, ya Mbak. Mbak Luka, Neha. Untuk Anda. Simpang Lima Ria, Lapang Pancasila, Semarang Komandan. Langsung ninggal katresnan, Mbak. Ah nggih. Nah, soalnya niki pamundutan kuwatah nggih Mas. Nggih, betul. Nah, monggo Nggih. diaturi setunggal rumiyin, monggo. Nggih. Mbak Monggo. Hana Loka nggih. Hana Loka, cantik ya dari Irungi India. iki lho aku. Iya, irungnya bedet. Pripun? Sampeyan juga blasteran kayak Mbak Elisa tadi ndak? Mboten. Alhamdulillah selamat, Kenapa toh? Siap gerak, siap. Luruskan, siap. Kok tunggu kono ya? Kenapa, Mat? Lurus. Lurus, Pak. Luruskan. Siap. Ketemu lu. Dah, timpet ya.
Ya. Untuk menuruti gede-gedeng. Dadak. Siap. Pamundutane napa niki, Wow? Menika ngersake ninggal katresnan, Pak. Monggo. Dimulai dari Mbak kuwi. Sopo? Irunge dawa kuwi. Mbak Naloka. Mbak Naloka. Nggih. Monggo Mbak langsung mawon. Ya Allah. Nggih, langsung nggih mawon. Yuk, nggih. Mas. Mas yuk, tak tuplak. Nah, nggih. Terus. Nek guyu persis bojoku, Pak. Lagi Mas Mas tarik yuk.
Aja lali baling Yes, tunggal tembang sampun diaturke. Ya, lagu Mas. terakhir. Oh, nggih. Mbak Rizky sama Mbak Krisda. Mbak Krisda. Mbak Krisda wau tak sawang terus. Ini apa? Oh ngapa-ngop. Makanya men jumeneng. Tuh, nggih, nggih. Nuwun dawuh Pak Gatot. Nah, kersane gerak. Heeh. Jarae lancar ora sida ngantuk. Betul. Nggih, monggo. Jebul Mbak Rizky, Mbak Krisda. Ini tadi ada yang ngeresakaken kitir sumilir. Wah. Ya. Bahasane campur-campur ya. Apa? Gimana? Ini tadi ada yang ngeresakaken. Pak berdua? Heeh. Monggo. Ya. Ngono to. Niki sing Mbak Krisda nggih. Ya. Asli putih, Mbak. Madiun. Napane Mbah Minto? Tuh. Minta. Enten senenge Minto mriku. Kata. Mboten kula kan jaring menawa enak kok. Gimana dia? Mbus. Ya. Heeh, monggo. Dari saya Sumut juga ya. Langsung MP3 aja nih, oke. Iya. Yuk. Ayo. Ya.
Rizky cak dodok komen. Nggih, macange Mbak Limbu. Nggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa bubindan rawuhipun. Nggih, sami-sami. Nggih. Dir. Dirempun wau. Nggih. Wonten. Mungkin transfer mawon Mas nggih. Nggih. Sembah nuwun Mas Putut ingkang baken ten mriki kula ngaturke sembah nuwun dumateng sedaya kemawon. Siap. Ugi ngaturke napa ngapunten ingkang kathah menawi wonten kirang langkungipun namung saged nderek dedonga mugi-mugi magetan tambah jaya tambah maju dadosa kutha ingkang baldatun thayyibatun warapun ghafur kutha ingkang dibarokahi diberkahi saking ngarsane Gusti wonten kirang sandang pangan tuwin papan Allahumma amin amin sak umet cobi badhe ngendikan menapa nggih sami kalian iki pun kaya pikiran dhewe matur mawon nggih Mas nggih siap nggih matur sembah nuwun monggo ndherekaken siap Mas nggih oke siap Mbak Elisa nderekaken nggih sukses selalu kagem panjenengan ya slendro